panjenengan mirengaken napa ingkang dados aturipun Retno Dumilah Kakang? Rasamu piye wong ayu? Kaya ngawe Senopati. Pun Kakang lair batin tresno marang sliramu. Pangestining atiku Retno Dumilah pinangka iseni sring taman. Taman kang indah ana Metara. Inggih, Kakang. Retno Dumilah ugi nglenggana pasrah jiwa raka dados putri boyongan dhateng bumi Mataram, Kakang. Putri boyongan piye to? Yen putri boyongan Retno Dumilah. Dimas Wasis, pun Kakang pirsa nalika sliramu kekitrang melayu kaprat sondang ninggalake papan iku saiki malah tumeka meneh no papan kene ana apa? Hah? Kang Mas Penembahan, Piye? kula dereng kasor ing jurit kalih prajurit Purabaya, Kang Mas. Nanging kula ngangon wanci wonten mriki. Angon wanci. Lha niki. Dimas. Pun Kakang ngerti, aku ngerti. Pasuryanu abang mangar-mangar merga wedi pusaka kala gumarang iya apa ora? Kang Mas Penembahan, Piye? kula badhe matur. Matur ya sing prasaja to matur kaya sengol. Mestanipun boten kudu kula blakake dhateng panjenengan. Panjenengan sampun pirsa batin kula rinujit-rujit dalu niki, Pak. Oh. Panjenengan sampun pirsa. Ya. Diteruske. Panjenengan menika satunggaling nata ing Mataram. Bumi Mataram menika pinayungan dening panjenengan. Satunggaling nata wenang nduma sinten kemawon kinarya dados garwanipun. Nengat ampun lajeng waton nduma. Retno Dumilah menika sinten to Kang Mas? Ora ledok ujaring progaplok. Wiwit biyen nganti saiki jebul putri iki sok dadi gendro iki ana kene iki. Ingkang jalari menika panjenengan piyambak. Menawi panjenengan menika namung menggalihaken dhateng kersa panjenengan boten winates, enjing ngaten menika. Wis duwe bojo siji, golek neh liyane, Saiki Retno Dumilah, sesuk Retno Dumilah, sesuk Retno Pangestu. Pripun panjenengan menika? Wis, lek ngendika wis. Kudune panjenengan menika priksa sepinten ageng tresna kula, setya tuhu kula dhateng panjenengan. Bebasan kula sok glogok blak suntak, sedaya katresnan kula menapa ingkang kula gadhahi kula aturaken, kula sungsung ngarep wonten ngarsa panjenengan. Yen perkara iki yen ngono dudur perkarane ratu karo adipati. Ning perkara wong lanang. Dimas, sepisan ben pilah. Ben pilah sepisan. Nggonmu ninggalke Mataram mesanggrah nang Purabaya aku ngerti. Ati lan rasamu dudu kanggo Mataram ning kanggo pribadimu dhewe. Panjenengan Jubriya. Panjenengan boten pitados kalian kula. Kula jejering senopati saged ngrek menapa kemawon. Akeh perjurit kang caos palapuran karo aku. Yen saiki dalem pati persasat ora tok ambah. Ning ambah-ambanmu mung neng pesanggrahan nganti persasat sukete ora iso tukul, malah suket pati jembrung. Kang Mas Senopati ingkang kula tresnani. Piye? Kirang menapa tresna kula sunyut kula dhateng panjenengan. Kula gadah jaran
sing kudune ngedap-edapi dadi tunggangane Senopati. Krana panjenengan ngersakaken kula caosaken kanthi lega-legawaning manah kula. Panjenengan lintu kalian setunggaling sapi. Yo. Sapi Pragola. Yo. Ketang tresna kula saking panjenengan Pragola sing wujud sapi kula tumpaki saking Mataram ngantos dumugi Pati. Sak dalan-dalan kula dilokke lho. Wasis kok numpak sapi, apa Wasis wis dudu Senopati, saiki malih dadi blantek apa? Kula trima. Nandang wirang sak dalan-dalan kula trima. Nanging kosok wangsulipun. Piye? Kula gadah gegadangan sageta Retna Dumilah dados sisihan kula ning panjenengan sampun nyegat dalan. Mengko dhisik ya diajeng. Pripun to Kang Mas? Wong ratu kok tok emis angger ana wedokan dipek dhewe. Ngendikaku mau durung rampung sing sepisan. Nggih. Terus sing ping pindhone. Rasamu kurang jero, panggraitamu kurang landhep. Aku percaya yen kowe pinter tata glaring perang, kowe pinter yen ngendika omong-omongan kowe pinter, mergo kowe sing tok nggo golek sandang pangan ya ora. Panjenengan bloko kemawon, ampun ngembet dhateng pundi-pundi. Menika lanang kalih lanang nggih. Ya, lanang karo lanang. Lah nggih, tak teruske. Monggo. Wanita, putri yen dingibarati kaya dene bawang abang, kaya brambang. Yen dionceki kulit siji jrone isih kulit. Dionceki meneh isih kulit meneh. Ning sliramu kurang panggraita. Mbok menawa wong sing tok tresnani ora tresna karo kowe ning kowe nekat. Ya apa ora? Kados bawang menika mbok menawi wonten Mataram, menawi wonten Pati, putri menika kados dene iwak. Piye? Angger wis iso dipancing kena dipangan enak rampung. Kok le dadak nganggo ngoceki barang. Kula kinten sing lepat lan sing raosipun agal menika malah panjenengan Kang Mas Senopati. Gegeden rumangsa kowe iki Dimas. Rumangsamu yen iso runtang-runtung awan bengi yo dhewe gelem karo kowe apa? Urung mesti. Nun sewu. Piye? Menawi kula saged runtang-runtung kalian Retna Dumilah. Retna Dumilah ya. Menika dereng kelampahan. Dereng kelampahan. Ning panjenengan sabuk gadah panyokra bawa ingkang mekaten. Wonten Pati menika wonten tetembungan. Wong nganggo klambi iki dimal karo ukurane dhewe. Yen to panjenengan ngendika mekaten, mbok menawi panjenengan menika ingkang sok kala mangsa ngaten nika lho. Runtang-runtung njut dibergonjak. Ngaten menika lho, Cobi. Ben adil. Yo, Nggih. lanang do lanang yo. Nggih. Lanang do lanang. Nggih. Ayo. Pripun Kakang Panembahan Senopati? Kira-kira aku wis ngerti jawabe. Ora usah dadak mesra-mesra ning ngarepku. Aku benci. Kagol penggalihe Yayi Wasis Jayakusmaya kaya ngono kae. Kakang Wasis, babagan tresna kuwi ora kena dipeksa ya, Kang Mas. Krungu kupingmu? Aku durung nodi sepito antep ing atimu. Neng kok dadak wis wangsulan, kok sregep men kowe, ha? Ha, Retna Dumilah. Kowe iki manudya lho, aja lobok kembenmu lho. Aku ora urung takon. Sik, tak rampungke. Aku ki urung takon. Lah kok kowe wis mangsuli? Kok gek kowe iki wis ana apa-apa? Gek kowe iki sudah hamil. Aja sembrono lho aturmu. Ora ngene wae, ben adil. Wis ben. Kakang. Dhewe ngomong kaya gagak sewu ben. Inggih, atur ingkang kagelan menika nggih kados mekaten. Wong kagelan iki ya ngono kuwi, nang kono-kono ya ngono kuwi. Pancen kados mekaten. Sampun limrah menika Kang Mas. Piye? Arep ngomong apa meneh? Aku wis kentekan gunem. Sing pengen sepet mataku nyawang kaya ngene iki. Aku selak pengen lunga. Aja lunga dhisik, rungokno tembunge wong ayu. Rungokno tembunge wong ayu.
Inggih. Tandingen milih aku apa Wasis Jayakusuma biasa? Sik, Piye? sing menang nanteng ki aku dudu kono. Retno Dumilah, Piye Kakang? keroyo-royo aku mesanggrah pancen prasaja. Kejaba aku ngulati kahananing Purabaya nanging aku bisa setaketan karo kowe. Karena nalika aku ketemu durung rampung, durung tuwajuh tresnaku. Dina iki ana sing nyekseni wong kae. Kira-kira kowe gelem nglanggati katresnanku apa ora, Retno Dumilah? Aku bloko suto ya Kakang. Aku nampik katresnanmu. Kurang ajar! Kurang ajar! Aku tresna karo Kang Mas Panembahan Senopati. Arep apa meneh? Yen cara wong lumrah wis kentekan tembung wis kepojok arep ngopo meneh? Pidak jempol kowe. Pidak jempol. Gedhek antuk kowe ya. Kabeh wis tok tata kanthi genep, tok racik kanthi jangkep ya. Wanita ayu, wanita lumrah wis menehi Cukup. pangandikan karo Aku ora butuh sesorae Ratu Mataram. Aku ora butuh. Oke penggene Ratu Mataram. Seksenono kabeh wae. Dina iki Wasis Jayakusuma ora ngambah bumi Mataram, ora pathek entak balekke kanugrahan Mataram. Oh, pancen aku bakal kelangan kat Panembahan. ora apa-apa kelangan sedulur ya ora apa-apa ben wae. Kanjeng Ijole Panembahan. sliramu. Menika Kanjeng Panembahan Senopati. Panjenengan wo. Nembe menapa? Nuwun sewu, napa sampun sawetawis dangu panjenengan wonten mriku? Sampun. Sampun sawetawis kula amping-amping sak wingkinging gapura. Panjenengan pirsa lelampahan Sedaya lelampahan ingkang nembe kemawon dumados kula sampun pondha Kanjeng. ning menika dawuh panjenengan lho. Injih. Cara kados ngoten menika dawuh panjenengan. Menika ingkang kula kajengaken kena iwake nanging boten butek banyune. Lan pangestunipun Wajuru miturut petangan kula pancen Purabaya sampun bedah wo. Paman Dipati ing Purabaya Panembahan Mas sampun boten wonten kadipaten. Tegesipun antawisipun Purabaya lan Mataram saged dipun wastani sampun manunggal dados tunggal. Injih. Kanthi manunggaling Purabaya lan Mataram kula pitados kaluhuran dalem badhe sangsaya kencar Mataram badhe anjayeng bawana ngantos dumugi puputing jaman. Saking para matur nuwun para legah para sutresaning Ketoprak Mataram awit saking kawigatosan panjenengan mriksani pergelaran Ketoprak Mataram wiwit purwa lan